Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekepe panggian kalian klopun Joko Adiwijoyo wonsal peting ngacoro clear tanpa tepi tasih ngaturaken ira-iraan Banjaran Karno. Para pamriksa liting dungeng kawangsulan nalika sayembara Drupadi. Karno sangat dipun wirangaken kan Drupadi. Ngantos Drupadi ngucap yang nganti Karno sing menang, aku ora bakal gelem ngladeni utawa suwita utawa dadi bojone Karno. Alasanipun Karno anak kusir. Nadya nalika semantono sampun terjadi satu diskusi perdebatan penwastane yen ora adil iki dudu sayembara menang lengkap nanging sayembara kasta namung tetep boten pun agem. Akhiripun Karno boten saged mlebet sayembara ning Karno tetep badhe neksani sing dadi bojomu yang berhak mboyong kowe bali marang omahe kudu kanthi syarat kuat mentang langkap syukur medhotake langkap langkapno gendewa. Wonten brahmana gangsal ingkang dugi mriku kanyatan nglebeti sayembara brahmana ingkang panengah utawi nomor 3 ingkang kasembadan. Lah brahmana panengah ingkang mimpang menika wau mboyong Dewi Drupadi. Karno panas manaipun kalian para seta Kurawa. Monggo Yayi Joko Pitono sesarengan dipuntutaken sinten nyektosipun brahmana menika wau. Pun tumpak jaran reketek inggal ingkang cinarita ora kaya kang ana ing pesanggeran Ngeko Cakra. No Dewi Kunti nembe dateng pawon asah-asah ngaten putra-putra gangsal sami dumugi ingkang mimba warna brahmana wau. Nah, Arjuna ingkang sampun ngaturi ibunipun, "Ibu, kula pikantuk sekar, kula pikantuk kembang." Lah Kunti saking lebet pawon menen nggih. Ngendika waton ngendika kemawon dasaripun pangertosanipun kembang ingkang saking taman. Anggenipun ngendika ya didum wong lima to ngger sing adil. Sareng Kunti medal kaget. Sabdo pendito ratu. Sabdo pendito ibu tan kono wolawali tan probido kaya dene sabdane ratu lan brahmana. Menika nembe ngatun guwer wonten nyekakah wahahaha wonten ngajeng halaman pesanggeran menika sareng pun tinggalin kanyatan sekelompok Kurawa ingkang pun pandegane kalian Karno wonten nginggil turangga wonten nginggil kuda. Kowe ngunduh karma pola kowe ngina karo aku Drupadi kowe saiki dadi panginane wong sak donya menjadi penghinaan urang seluruh dunia. Ilang ayumu. Nah wong ayu wong wadon siji kuwi bojone ya priya siji kuwi ayu lahir tembus batine. Nek nak wong wadon siji kaya kowe ngladeni wong lima kuwi padha karo wanita penghibur. Negara kejaran ilang rek. Drupadi dingkluk nganteng kaya Brebes Mili. Janaka yang mboten terimah nyengklak kuda tututi menika rombongan jarang nu pun tututi. Ajeng wonten sesimpangan rombongan Kurawana pisah. Yai Joko Pitono monggo lajeng kundur dateng Ngastina kula dateng nganggo. Sanles ngaten. Ning kanyatan Karno ben dateng nganggo, mampir dateng tukang cukur rumiyin. Piyambakipun cukur gundul. Panipun gondrong ngados kula ngaten.
Karena cukur gundul. Kula makke nggih badhe cukur namun mboten gundul menawi pagebluk sampun ilang. Dadi klebet ujar kaul kula. Cukur gundul medal saking tukang cukur karena mes sampun mawi ageman biksu. Ageman biksu ciptaning batin karena pengin beguru kelawan begawan Rama Parasu. Menika bidha langsung jujuk wonten menapa padepokan utawi pertapanipun sang begawan Rama Parasu. Lah wonten mriku Karno lajeng matur bloko kalian Rama Parasu menawi piyambakipun badhe ngindakaken kawruh. Kawruh ingkang badhe dipun angkah kawruh batin utawi panungkul bekti, piye carane aku ngenal sejatining aku? Lan aku bisa tepung kawan kang hanyipta aku. Dimana sang Marbudengrat. Sebab gegayuan kelawan swasana ingkang kados mekaten menika mokal saged rampung menawi tanpa dipun landhesi kekiatan mental utawi kekuatan batos batin ingkang luhur estu. Ha, Rama Parasu dangu rumiyin kowe trah satriya apa kowe satrah Brahmana. Piyambakipun jujur karena kula Brahmana sandangan kula kemon biksu karena sampun ngapusi rumiyin kalian Rama amargi ngertos Rama Parasu mboten badhe nampi murid ingkang menika satriya. Terus malah keporo dipun pateni kalian Rama Parasu. Amargi kondang Rama Parasu menika wah ampun ngendi kerungono satria ampuh diluruk pateni, luruk pateni. Amargi ngrasaken beberani pun ingkang sepuh bapak ibu pun menika risak goro-goro satria. Dewi Renuka menika konangan anggene sambung tresna sesideman kalian satunggaling Nalindra konangan kalian bapakipun. Temah Rama kaprintah ibumu paten ngono. Kaget Rama Parasu, lho. Sak lepat-lepatipun lepat menapa mboten-mboten pangaksama. Iki perintahku. Yen kowe gelem tindakno apa penjalumu tak turuti. Yen kowe ora gelem ilang-ilang andok siji aku ora bakal ngaku anak kowe minggatos kok kene. Ibunipun mireng ya wis nggih Rama Parasu nadyan kowe tak lairake. Aku panjeneng rumangsani salah. Aku gawe loro wirangi wong tuamu, klebu loro wirangi keluarga. Wis, ibu pasrah, manut Rama Parasu. Ibu, kula mboten badhe nyedani ibu. Namung kula badhe nderekaken ibu kemawon minggah dateng swarga. Kula untapaken sukmanipun ibu dateng kasuwargan. No Rama Parasu sampun nyempeng wadung, wadung kampak ingkang ageng. Mila kawastanan Parasu menika artinya kampak utawi wadung. Ibunipun pun selengaken wonten telenan dimbat del sedo. Sampunipun sedo Rama Parasu lajeng menapa matur kalian Geng Rama. Bapak niki kula pun minangkani pamrihipun bapak. Sakmenika bapak kedah nuruti menapa dados panyuwun kula. Ya, penjaluk mopo tak turuti. Kula nyuwun supados ibu pun gesangaken malih lan kula nyuwun kelepatan ibu dipun pangapunten, pun paringi pangapunten kaping tiga nipun
ibu kedah tinampi dados keluarga ingkang harmonis kalian Rama. Kaget bapak ipun lho, mboten-mboten lho. Amargi kalau wau pamundutipun Rama kula turuti, yen aku iso nuruti apa panjalukmu tak turuti. Nah, menika. Langsung mundut menika. Permintaan ibu kedah sugeng malih. Ya. Lajeng punusap kayan montro-montro sugeng Dewi Renuka lajeng sugeng malih. Kene wis tak ngapura luputmu, iki jasane anakmu lan kowe tetep bali bebrayan nak. Apik karo aku. Apa kata Renuka sang Perembahan kula sampun lingsem. Borok kula, elek kula. Kelakuan kula ingkang boten pantes tinulodo dhateng anak putu, peristiwa ingkang katemben kula dipun pejahi dhateng anak kula menika sampun kondanging jagat. Jagatna sampun keberbegen kalian kelakuan kula, elek kula lan peristiwa kang katemben dumadi menika. Ha terus kula mben sagah malih gesang wonten Janaluka. Kula badhe wangsul dhateng Kawidodaren. Ha, musuhna ilang. Menika dados Dewi Renuka menika mbah warnanipun widodari. Ngaten menika critanipun Rama Parasu kaliyan Karna. Mula aku yen ana satriya kok satriku wis kok ngendi arep nang ditak cegat dalan tak pateni. Aku kok krungu ana satriya utawa ratu nang negara kono kisruh pateni. Mula kowe tak tantu. Kowe iki satriya apa brahmana? Kowe aja goro. Nah. Iye, kula klebet brahmana. Ya, bagus. Gorohmu iku bakal nuwake bebendu. Nah, gorohmu wong siji. Mongko kono ya goroh, satra kono ya goroh, goroh-goroh-goroh. Tuwing bebendu kuwi mengko ora saka pribadiku nangis saka sing Maha Kuwasa. Madun dadi pageblug kaya kahanan saiki iki sebab wingi-wingi kuwi akeh tumindak sing nglar saka sumpah lan jabatan, akeh wong sing mentolo ngapusi karo rakyate, mentolo korupsi lan sak pinunggalane, akhire madun pageblug. Kuwi ora ngamungake ana ing laladan Nuswantara kene nanging sejagat raya. Wis sing lar saka perintah-perintah ing widi. Wis sing lar saka larangan ing widi. Widi kuwi Allah. Lah. Temah dadi apa? Dadi pagebluk sing kaya ngene iki. Mongko kowe iso ngrasake dhewe pagebluk ngene kuwi ora mung gerus tatanan ekonomi wae. Nanging wis ngerusak marang tatanan sosial dan politik. Contoh, komentar nang layang kabar, nang pawartan, saiki wis padha saling menyalahkan antarane siji lan sijine. Pemerintah dianggap lambat nggone nangani, rakyat dianggap wis ora disiplin. Wis. Hal bantuan sosial kuwi dadi patuton tumrap level para abdi mantri bupati. Nah kuwi malah akeh sing pamer gedene sumbangan kanggo rakyate. Nganti lali yen to bantuan pimo satemene utawa sejatine kuwi ya tabungan rakyat sing dikumpulake liwat pajak lan sak pinunggalane. Kenging menapa sak menika mboten gadah isin? Ha. Isin kuwi wirang.
Mula bener tembang kuno arane Kidung Wirangrong. Kidung kuwi tembang, wirang kuwi malu utawa isin, rong kuwi lubang utawa ngerong. Dadi isin iki saiki wis mlebu nang lubang kependem. Ora ana wong duwe wirang, ora duwe isin, ndableg-ndablegan. Lah kuwi nyalahke liyan ya wis penak wae. Mula kowe tak jaluk yen pancen kowe arep sinau tenan. Sinau dengan fokus, belajarlah dengan fokus. Dimen dadi menungso kang bermanfaat. Urip ke depan, urip ke depan butuh ake akhlak sing luwih ketar katimbang sekedar otak pintar lan pinter ngomong tok. Mula kowe kudu bisa metani saiki. Nilai hidup diukur dengan garis yang mulia, yaitu kerja dan kerja, bukan hanya bicara. Cetro yih sendiko wis sesuk mulai tak paringi tugas. Yih menopo esuk-esuk bangun kowe kudu wis ngangsu. Jegurno bakae sing jumlah banyune kena kanggo adus sis waku jumlahe kurang luwih ana meh 200-an. Waduh. Nggih, namung nggih sendika, karena namung sendika. Menipun ngangsu mawi menapa sumur mawi kerekan ngaten. Wiwit enjang ngantos sore nggih tangeh badhe saged kebak ngantos sengleh baunipun karno. Ajeng pun timbali. Kowe tak paringi aji arane tapak jalak dungane mangkene. Nah, wingku bakal nyepetake lan rampilake nggonmu njupuk banyu, ngerek banyu lan ngebaki padusan kae. Ah, paringe estu. Hanya 15 menit, 20 menit kebak kangge 200 adus lari-lari siswanipun. Sawise kowe bisa ngebaki kowe tak paringi tugas meneh. Ya kuwi kowe ngisi padasan sing kanggo raup, cuci tangan, sesuci. Nek cara sak menika agami suci menawi wudu lan sak penunggalanipun. Seko kene jarake mung 70 meter. Ning kowe lek mlaku ora kena liwat lemah kene iki, mlakumu liwat pring-pring sing didekake ana pring blu ageng-ageng semanten. Terus beto timbo ngaten lajeng mlumpat kanan kiri pun damel pringipun ngadeg ngaten pun soaken. Ah. Pun kasembadan. Enjangipun malih. Karena kowe sesuk-esuk tangi turu sawise ngebaki bak padusan kowe wiwit sinau trampil numpak jaran. Sinaumu ana gisik samudra. Ah menya, wonten gisik samudra. Wonten pantai. Wiwit karno numpak jaran biasa ngantos karno numpak jaran kan mentang langkap manah. Manah mboten ngamungaken numpak jaran wonten gigiring jaran jejeg ngaten niki malah keporo miring sret. Terus anggenipun numpak miring ngaten menika wah kalian manah jas sampun tinggal trampil ran trengginas wonten ing dinten ke-9 karena menika wanci surup srengenge Gono Raras santai kalian sang begawan Romo Parasu. Cerita kula pareng matur
Mbok menawi keparang sang penemban ngicali sukertaning jiwa kula. Sukerto kuwi suker reget. Apa sing tak alami? Kula ngrumaosaken dados tiyang menika kok remen serik, gampil nesu, dendam. Krana menapa ngrumaosi wiwit kula dereng lahir menika sampun dipun aniaya dhateng tiyang sepuh kula. Ngantos kula dipun peksa lahir ingkang sak derengipun wanci. Ngantos kula dipun peksa lahir dereng wancinipun. Lan sasampunipun kula dewasa remaja ngantos sak menika sak gen-gen kula menika kebak panginan dipun fitnah dipun aniaya. Lajeng tuwuh gampil tersinggung, gampil nesu, berangasan ngantos sok ninggal hukum lan unggah-ungguh tata krama. Menika kados pundi? Lah pas kuwi dadi kuwi nek wis tak paringi pasinaon kekebalan badan, ketangkasan, kanuragan dados raga ngono santosa karena pancen lajeng awakipun ageng pating prengkel lan kanggo ngilangi sukertaning jiwamu kuwi mau sira kudu kenal karo kang marbudengrat utawa ingkang nyipta jagat. Lah arane anane sira mongko bisa kenal karo kang hanyepta jagat pancen limambaran kasantosaning badan, kasantosan badan, kesegeran badan kuwi mengko kanggo nyurung utawa kanggo mbiyantu kala mangsa sira wis bisa katarima ngraga sukma. Ngraga menika raga, sukma menika roh. Dados kala mangsa raga kaliyan roh menika mangke karena kepingin ucul mati jroning urip, ning urip jroning mati menika sukma saged mikrot saged pinanggih kelawan sang marbudengrat dengan catatan raga memang harus kuat menawi mboten ditinggal lunga sukma raga saged bubar jalan terawasi. Iki wis kaya wis nyukupi kabeh. Lah saiki anane piye sanggone sira ngendhaleni watak-watak elekmu kuwi mau? Sira kudu wiwit sadar. Saiki zamane zaman perubahan. Kabeh serba berubah, berubah dan berubah. Ana siji sing ora iso berubah, yaiku amung perubahan. Kabeh berubah. Sing ora berubah ya mung perubahan, terus berubah terus. Lah, perubahan kuwi termasuk perubahan hukum kehidupan. Ana termasuk perubahan hukum kehidupan. Mula kowe kudu bisa sadar. Sapa sing mung nyawang masa lalu? Angen-angenen masa sing wis kawuri. Utawa angen-angen utawa dendam utawa lara atimu sebab mikir masa kini. Ya aja sambat, aja gelo, aja cuwo yen kowe bakal kelangan masa depan. Mongko jeneng urip iki selalu menatap masa depan. Masa sing wingi rasa dipikir, masa saiki kok aku nemu kesandung ini ya ditompo kanthi legowo. Tatap masa depan. Piye aku masa depan lebih baik daripada yang sekarang. Apa meneh kok nganti dendam? Yen nganti kowe memelihara, yen nganti kowe mengopeni rasa dendam, kebencian, maka seluruh waktu dan pikiranmu mung bakal entek ngono wae. Ya ta?
lan ora bakal kowe mengko dadi wong sing produktif. Sebab wis dikuasai oleh dendam. Ana pikiranmu selalu ngancam kowe ora bakal dadi wong sing produktif. Mula usahakno jroning kowe meguru ngene iki. Atimu golekno apa usahakno atimu kuwi diwasuh. Supaya dadi ati kang resik. Atimu wis apik wis resik ora bakal ana pikiranmu sing ngarah nyang pikiran licik, curang, drengki, srai, jahil, metakil, dahwen, open, juwener, weteh terhadap orang lain. Ngono iki Sang Bhagawan Rama Parasu karo lenggah kok terus sare. Bareng Karna noleh wonten ngandhap dengkul ngaten ya. Wonten lemut ingkang nyokot ngisep darahipun Karna wonten sang andhap dengkul. Ngantos metenteng. Ah. Karna arep nyeblek samarmune matek mangke sang penembahan wungu. Ikhlas karena mau mendel kemon nyamuk namun pun kendelaken. Soko gede ini weteng lemut nganti kebuak getih kekebuaan bledos. Getih pun nyiprat wonten pinggir irungipun sang Parasurama. Ces wonten pun usap ngaten iki lajeng melek. Kok getih iki getih apa? Nun sewu penembahan kali ngatennya. Menika nyamuk lemut ingkang nyokot sak ngandhape dengkul kula. Kenapa ora mbok gusah wiwit mau? Kula ajrih menawi sang penembahan mangke kaget temah wungu. Kowe ngapusi mataku kena. Mripatku tok apusi ora apa-apa kana. Ning nak kowe ngapusi atiku kowe tetep konangan. Kowe ngapusi atiku padha karo kowe ngapusi atimu dhewe. Mongko jeneng wong ngapusi selawas sore bakal kinunjara dihukum lawan sikap seneng apus-apus kowe mau. Naming wong yen bloko suta lugu apa anane dhewene akan hidup merdeka dalam kejujurannya. Kowe ngapusi aku. Padha karo ngapusi awakmu dhewe. Kula ngapusi menapa? Mokal yen kowe seorang brahmana, mokal yen kowe iki biksu. Sing cetha aku bisa netepake yen kowe iki satemene kesatria. Wah. Karena dingkluk. Yen seorang brahmana ora mungkin kuat ngempet utawa ngenengake ragane dewi disiksa lan seorang brahmana tidak mungkin akan menyiksa makhluk Tuhan ora bakal ragane dewi ora entuk disiksa makhluk Tuhan aja meneh kok sifat sing ketok kutu-kutu walang atoga wae ora entuk disiksa. Kowe ngempet dagingmu disiksa dening lemut, kowe meneng. Mokal kuwi seorang brahmana, jelas kuwi seorang kesatria. Lajeng Rama Parasu nyepeng tutuk kentrongan ngoten tung durung dan regek ngoten mel. Lajeng hormat dawuh penembahan Karna dilebokke pakunjaran dikunjara. Sesuk gagat Raina
cekek. Wah, cek ngoten. Kuarna dipun cepeng pun bondo pun lebetaken Kunjara. Ampun. Geger swantenipun walor ngidul, wah maneman wong bagus terampil pinter kaya ngono jebul kok ngapusi. Nah kuwi. Gagat bangun reno terontong-terontong menika. Karena sampun pun betul wonten ngajeng pertapan. Namun wonten undang-undangan kados panggung, lajeng wonten gawang ingkang ninggil ngaten. Mereka wonten tali mulur, ngaten lajeng wonten kolongan tangsul. Tali ini pun tali ageng ingkang pikantuk gulu. Lah sikil panggenan sikil panggung yang ampun tidak karena menika menika makih saged cepat mengolah jeng makih karena saged boten sengaja utawi piyambakipun boten mengertos menika pancen lobangan jugangan kagem ngelimpe terus jret ngaten rup ngaten lajeng gantol mriki jeglek kan menika pancen mboten dangu anggenipun sekaratil maut. Nah, yang mriku karena dipuntutupi mripatipun. Sang begawan Rama Parasu kalian ngasto kampak ngaten ingkang memberi aba-aba. Wah, bencinipun kan karena mboten kados amargi piyambakipun sampun konangan seorang kesatria. Nah, menika karena pun tutupi matur sang perembahan kula umur kula namung sedinten menika umur kula kantun kelenggan menika menapa kepareng kula hadapan nyuwun apa penjalukmu mbok inggiya kula kalilan saged ningali jagat saisinipun saged nyawang mboten sisa dipun tutupi mripat kula ya pun kabulaken. Kula badhe maca mantra. Kula badhe berdoa. Donga kula sesuai kalian ingkang pun ajaraken Rama Begawan Rama Parasu. Penemban Rama Parasu. Pun bika pun ijinaken. Namun tangan tetap kabondo wonten menapa wonten ngajeng ngaten kabondo ngaten. Lah tondo-tondo rampung pun mangke kula ndonga mangke menawi kula sampun dingkluk hormat kalian sang penembahan menika sampun wancinipun kula kedah dipun perjoyo. Wancinipun hukum katindakno. Pun bla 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 bla. Lajeng akhir dungonipun karena ningklutek ngaten. Tanpa sangkan. Karena ningkluk ngoten wonten panah cemlorot. Atau sobar abir. Muantem. Tali ini pun karena dual pedot serengenge no langsung pet kados wansi tengah dalu dados serengenge sabun terontong terontong ngabrit ultraviolet sorotipun nih ya menikot tali del menu pedot sangkanipun panah menyo saking sisi kanan lajeng serengenge ini masuk seringe masrot wonten kados tengah dalu. Suwanten ayam nu peto-peto priyang priyang peto terus tilem malih. Geger wonten mriku swasana Rama Parasu piyambak bingung ndelok panahe saka ngendi ndelok srengenge kok peteng. Wonten kelebatan manungsa ingkang busana serba hitam. Cuwet.
sampun gondol Karno. Gondol Karno tarik lajeng pun tempel apapun apapun jak wonten kuda. Jaranipun si bayangan menika wau. Si bayangan menika sampun mbentuk kuda kalih, ingkang setunggal kangge piyambakipun piyambak, ingkang setunggal kangge Karno. Pun buka tali bandanipun bareng mlayu teger-teger. Kisana aku matur nuwun. Kowe bisa maluyake aku, kowe bisa nyelametake nyawaku saat temah aku bisa dawa umurku. Ya, aku dhewe ra lila yen to kowe karena mati kelungguhan iki kek matimu ra saka tanganku. Aku ra lila kowe mati dening sapa wae, kowe mati kudu saka aku. Paling melajar. Duh. Kowe iki sapa? Ora perlu ngerti aku. Kowe wis duwe panjaluk disekseni jagat saisine, muga-muga dewa bisa nonton, nuntun mernakake aku. Besok jroning perang Baratayuda aku kudu ketemu karo panengah Pandhawa. Wis ya selamat tinggal. Kowe sapa? Aku bojone wong wadon sing tok kandake jarene wanita penghibur. Per ngoten nyimpanganan kelawan kering. Karno lajeng mendel dumugi nganggo. Karno menika radi ngalamun mikir kayak mesti Janaka mau. Janaka kok beda karo Kurawa. Yen Kurawa ngerti kuwi calon besok perang Baratayuda mungsuhku, wiwit dina iki dicicil patine. Wiwit dina iki wis digoleki keringkiane. Nanging yen Janaka Pandhawa kok ora. Kuwi kok mungsuhku. Besok jroning perang Baratayuda saiki malah dilelemu. Yen gering, yen lara di warasake, yen ringkih dikuatake, besok tarung kuwi pancen nyoto-nyoto adu tosing balung luting kulit, menang yo kondang, kalah ora wirang. Menika pun asing Janaka lajengaken wangsul dateng Eka Cakra. Janaka mandhap saking kuda semerep menapa para kadang-kadang nembe mangkempal kalian ibu Kunti Nalibrata. Ah. Dewi Kunti nangis. Janaka dugi sungkem, Dewi Kunti nangis. Kanjeng ibu, Kanjeng ibu sampun nangis, Kanjeng ibu sampun muwun. Menawi kula pun anggap lepat, kula nyuwun pangapunten. Pancen nalika kula kisah menika mboten pamit kaliyan Kanjeng ibu, menapa dene para kadang-kadian. Bu Ima majeng Janaka pun cekel iker-iker pun waten maupun tarik ngadeg. Wah, ora kuwi sababe Kunti ibuku nangis. Ibuku Kunti kaget. Sebab ing Mandraka saben bengi oyak-oyakan ora maling. Malinge nganggo topeng. Wis tau ana sing mrangguli jarene malinge baguse kaya kowe. Kowe sing nyolong, boten Kang Mas. Kablao semonggo dodo. Monggo. Kula mboten nglampahi tumindak nesta atus mekaten. Sampun Puntadewa ya ngakuwata yayi. Ya pancen aku lan si adik kabeh nembe nglampahi kekurangan, nglampahi musibah, kena musibah
urip sarwa cingkrang. Upomo siadi paripakso ndurat moko. Ndurat moko ini maling. Yen siadi paripakso maling ngakuo. Terus terang saiki barangnya ono ngendi. Kui mengko bisa dirembuk lawan paman Prabu Salya. Mboten estu Kang Mas. Nah kula sedo inggih Kang Mas. Penjang kula atur ngaken para jogemon mesaken Kanjeng Ibu. Undi saya iso nangis. Werkudara ngono. Wah, saiki piye? Arep ngakone opo ora? Mongko sono bukti nih, sing ngerti saksi nih wis unjul saka loro malinge baguse kaya raimu. Nadian kue topengan nanging batin wis iso ngerbo kue bentuk kaya ngono kue bentuk jelamprong ya Janaka. Mboten Kang Mas, monggo kula badhe kepecahan derek. Ajeng puntunipun Yai Janaka siadi yen nyoto bener orang tumindak durat moko yen siadi bener-bener orang nyolong jupuk apa siadi wani ngerante maling kuwi mau dipasrahake lan diaturake paman Prabu Salya ing Mandraka iki lho bukti sing nyolong wong iki aku ora tumindak durat moko, aku ora nyolong. Klepat Arjuna sagah ber ngampiri Semar Gareng Petruk lan Bagong. Ah niku Janaka nggih nangis petuk ilah kok nangis ten napa den sampeyan niku satria bagus kok cengeng aku didakwa dadi maling teng pundi didakwa maling ana Praja Mandraka mbregegek sadulita mel den nggih niki sampeyan ampun kaget ampun gumun piwulanging para pujangga kasut sampun nate mbat medharaken perkawis urip urip kuwi apa saka sapa lan kanggo apa lan iki ya Kyai gareng apa mau urip kuwi Petruk saka sapa Bagong lah kanggo sapa Pak urip kuwi apa saka sapa lan kanggo apa urip niku sandiwara Den sandiwara niku kebak lelamisan kebak apus-apus kebak fitnah kebak pangani yo niku urip urip kuwi kaya sandiwara urip niku sandiwara urip niku panggung sandiwara lah saka sapa mestinipun saking Kang Maha Kuwasa utawi saking sing gawe urip. Urip apa saka sapa lan kanggo apa? Kanggo apa sing gawe urip nganakake urip kok mung trima sandiwara, kebak lamisan apus-apus. Jawabane kanggo ujian. Kanggo ujian gayuh marang urip mu besok ana kraton ing kelanggengan. Mula urip niku sandiwara, sandiwara niku ujian, ujian niku godha, dadi urip niku godha. Tangga godha, sedulur godha, bojo godha, bapak godha, ibu godha, anak ngon nggih godha. Mula sing tekun tegen mugen lan tuwajuh anggenipun nglampahi saking pacoban yo Kyai aku kudu sowan marang paman saya pating Mandraka kula dereke den estu candaan Mandraka
Prabu Salya nampi rawuhipun menampi sowanipun Raden Janaka plus ponokawan. Wah sing rembak Harjuno, ih paman, aku banget tarimo kasih. Ngedon rimo, dini sirus mudo ake kasaguan, ngaton ake baktimu kelawan penjeranipun paman, bakal nyekel durat moko. Sing tak gumuni ku maling randui wedi. Sing tak gumuni ki kok maling saben bengi ki kelipetan ono kono wae. Semar, sinuwun. Sing dicolong niku napa? Kakang Semar, aku senaliti saking harta hartoko bondo sing tak miliki utawa bondo Kraton Mandraka kene ora ana sing kalong, Kyai. Wah, Petro nyolowati maling iki. Lah terus yen uyak-uyakan niku uyak-uyane teng pundi? Ana Taman Kaputren. Wah, cek ngaten Harjuna langsung nyembah kelipat. Kula nyuwun pamit den Semar, nyuwun pamit Ndara, nyuwun pamit ngetutke Janaka. Janaka badhe mlebet wonten Taman Kaputren mriku wonten portal pun tenggolari nem-neman. Portal niku wonten gagang pundi pun cegati sedaya ujugipun nggih kangge jagani menika. Aja nganti ana durat moko ingkang kekliwer wonten mriku. Semar, iki bukakno. Idenono iki Ndara Permati ya daraku Janaka katemben wae diijini lawan Prabu Salya. Arep ndedepe Duratmoko sing gawe kisruh ing kaputren kene. Nah, kan Petro anu lekno yo jan iki sing dicolong ngopo? Wah niku mboten mangertos. Ning sak medale niku saking Taman Kaputren niku lho ngene nika. Oh kono. Janaka lajeng nyawang Petruk sekedap. Janaka lajeng manruk-manruk pun mudeng ngarepe. Wes ayo budal. Wonten ngajengan mriku ngajeng kamar Kaputren yo. Wonten wit sawu kecik. Janaka amping-ampingan wonten mriku. Petro ningali kok klewer-klewer putih. Oh jebul anu ingkang lewer ngaten menika bolah utawi benang. Benang menika mlebet jendela. Jendela pun tutup. Nyerat pun pikantuk ora dilunggar terus benangipun saged main. Pudut-dudut saged. Ki opo iki? Aja sik wis ben-ben nang kewe. Ajeng pun dingke estu. Kedadak dranyak-dranyak ya satriya nggih. Wah. Bertopeng ugi. Ampun. Jebul menapa? Benang menika pun cepeng, lajeng pun sendal-sendal ngaten menika. Lajeng depes wonten sak ngadhepe jendela, kok jendela pun ngaaken. Nah, menika. Pun tutup malih. Lampu mati. Karepe Petruk Gareng Bakung ajeng didobrak Semar ngelikke. Aja ya ngger, aja saiki den namun saniki sabar. Sebab nopo? Nika ten jero kamar niku mboten-mboten sanes kejawi nembe salulut. Salulut menika nggih Andon Asmara. Nah, menika. Mongko dosaning dosa tiyang niku yen ganggu gawe makhluking dewa. Makhluking Allah ingkang nembe ngelampai manyu paraga.
tegese rogo loro dadi siji bersetubuh. Napa malih kok sifat makhluk menungso. Nadyan to semut tengu sisan nembe mekaten kok ndika ganggu niku dosa gedhe-gedhene dosa. Bagong, waduh aku dosa ya truk lah ngopo. Aku ana berhasu ya. Pas ngono ku tak balangi watu ya. Ah ya mula kowe aja mbok pindho. Itu pun tenggo sawetawis. Berapa waktu berapa jam ngaten. Antawisipun meh ngancik gagat rino. Lawang menika napa jendelomno medal malih jedet jendelo medal klebate tiyang ketupengan wau mandhap mriku wados jendelo ngaten anu lajeng noleh dateng wingking noleh ke belakang ternyata Janaka sanmu metanteng wonten menapa wingkingipun kaget ingkang tetupeng wau langsung nyerang pun tangis kan Janaka set niku mlebet dok glundung pun tubruk kan Janaka pun tungkak kaya ingkang tetupeng duel sampun duel kirang-kirang marem dudut keris perang keris cereng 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 kados lir tatit mileting pusaka lir tatit milting curiga terus lir niku kaya tatit niku biak ingkang wonten langit menika to celeret ngoten ya wilet menika pertama apa tempuing pusaka lir tatit wilting curiga kados gebyaring tatit anggenipun menapa adu curiga curiga menapa keris biar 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 dipun menapa ingkang topeng wau wonten kesempatan nusuk kan permati pun nendani sret ngaten permati sampun nyepeng mriki pemberiki tangan ingkang sikil ingkang tengen dateng wingkingipun sikilipun si maling wau pun joro kaken tiba klumah. Tiba klumah pun cepeng pun kurepaken lajeng pun telikung tanganipun menika terus likung ngantos ngaten menika dipun suruh munggah ngantos kesakitan gerengipun gereng kesakitan. Pun lorot kerisipun badhe pun tusesaken Bathara Narada mandhap saking kayangan. Berkencok berkencok pelak pelak nong pelak pelak nong bu bolong waru doyong di tegor gua kali cuti semboli gabi yulu tulu hahaha semeneo ger semeneo niku tegese cukup ojo mbok bacutake gini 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 ladalah kian nganti ono Raja Pati ateges orang ngamu ngake siro wae sing nampa bendu dewa bakal ketaman goro-goro sebab lamun siji antar ngeluri kono sepeng pae ono kang temekeng pati satu menit kita bakal kita aku kue kita bakal murungake gawine dewa apa kang denarani perang Baratayuda Jaya Binangun mula sumenio cukup cukup Janaka kaget kok ngantes dumugi Baratayuda Jaya Binangun menapa sambung rapetipun menapa gegayutanipun kelawan laring kang tetupeng tetupeng menika sinten Engkang tetupeng kuranol ya kejaba ya mungsuh-mungsuh sujroning perang Baratayuda Jaya Binangun
buka topenge jebul Narpati Basukarno, Karno. Wah, Bagong loh. Wah, wis jan. Adipati Karno maling.